Sekarat pati banget larane. Ayo luwek cakepmu dhewe kok iki. Ayo men rasa paneng kok ya. Intermiso. Sewu lara. Dadi siji iki selawatan nggih Bu nggih nanti pandu karo adi lanang niki sekarat pancing banget larane sangat penting untuk kita atur karena manusia tatkala jiwa sudah tidak bisa diatur kembali maka yang ada adalah sifat drengki karena drengki shroy gitu cair metakil pokil pokil limon itu drengki shroy cair metakil pokil pokil murah pokil pokil hotel. Gini nama badan. Inilah sifat manusia. Gula-gula kadang-kadang cok. Nek kadang cok gelem deres eling dengan kitab mantek. Kitab napa pak? Kitab mantek. Nanti ke aki ke janek dirasa kira do jeru. Ini ngejodoh jengkel, ini kitab sing ngentikan. Al-Insan, hayawan natek. Menungso ke sakjane yo, yo meh rada mirip karo kewan. Hanya natikun natek niku bahasane yang bisa tertawa. Dimula kula nek ngaji tondonge ngene iki kula mesti mancing jenengan menisa guyu. Sebab nek jenengan guyu berarti jenengan manusia. Lho, temenan. Menungso ki meh mirip karo kewan ning mung sing iso guyu. Cara kitab mantek ngoten niku. Kula nalika iso do guyu, bojeng menjep ngeten iki menungso asli. Ini wis nang isor wit mung meneng wae. Jagong bar mangan malah merem wae karo udah tutut. Kuwi meh kaya mirip kaya munyuk kurimen. Sita kono jengkel setan saiful. Ora kak ora. Sorry sorry. Ayo panjen awak saya kok kepiye ya merem ya ora apa-apa. Mula kula winganane nggih, kula niku ngaji ketungen papan rame Bu daerah Bandungan Sumawono. Walah sing ngaji ya ora karo-karo warna-warna. Kula ora. Kula arep ngaji niku tak awali donga turu. Engko sareng-sareng do ndonga. Ngoten niku tak kon do ndonga turu men bablas sisan to niku. Do ndonga. Engko sareng-sareng donga niki donga mustajabah. Donga turu tak awali.
Dan akhirnya ya buatan ambillah ada buatan tilah. Kula teling-eling. Sifat manusia niki sing paling mengerikan dan manusia akan menjadi kerusakan. Inna halakan nasi bitiba'il hawa wa hubusana. Menungso karep remuk, hancur, itu bangkrut, ciloko, rugi dan lain sebagainya. Tatkala menungso ngetut bureni hawa nafsu. Temut-temut. Ning nuwun sewu, Pak. Hawa nafsu niki mboten saged dilangi krana dhewe urip. Ngene mboten? Tapi minimal ditata, nek dilangi mboten saged. Nek menungso kok wis ora nduwe hawa nafsu niki pun mayit, mboten menungso meneh. Katenan kok. Ajal. Mayite sapa ngoten niku wis rampung ngeten niki bar didusi sadakep. Ambok niku cah loro niku joget nyanyi nang pinggire wudo, wis ora lakon karo ngene-ngene ra lakon mayite. Ana ora mayite gemblung ngono ra. Itu mayite lanang sisan kek mongko. Temenan, ini mayit-mayit yo iya. Itu tadi kok iso le. Nesa. Menungso masih hidup harus punya nafsu ning datur, ngene mboten? Supaya nopo? Awak dhewe iki minimal yo rasa irine dicilekake. Rasa drengkine dilongi derek patuko dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Wis to panjen menungso niku talak ukure. Hanya satu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwi tiruwo. Yo ora ketang 50% ya 5% wis lumayan lah. Cara irul jare 5% wis lumayan. Ya minimal Rasulullah niku subhanallah. Sahabat, kanca, tangga seneng Kanjeng Nabi niku le seneng ngumpuli sing gak seneng niku. Niku kanca, sahabat, tangga susah Kanjeng Nabi luwih susah kan timbang sing gak kesusahan. Nek dhewe kadang-kadang lapot. Tanggane senenge. Lho kibit motor, mobil kadal kredit. Lah ya mbok luweh. Karo kredit ya luwih cerewet. Ngono bali sing lanang gamuk kae deloke ya. Wong lanang mono nyambut gawe sacet-sacet tas-tas. Iso ngedun kipit motor. Ora kok sampean mung ngedunke kathok tok tok. Kurang ajar kowe iki. Kowe iki deleng-eleng. Mosok bendina sing lanang mung domian wae nafsune iki njuk piye to karep. Ngono akhire delok dilalah inilah manusia. Bar kondangan bareng-bareng tanggane dilalah koncone nganggo gelang dinggo kabeh kemrumpyung. Sak dalan-dalan mung ngakune gatel karo panas. Wah hawane kok panas ya kemrumpyung. Dilire, ah kok gatel ya kemrumpyung. Dilire. Bali sing lanang tamu. Mbok ya aja kaya ngono to. Aku nek wis tekan kaya ngene iki rasane ngomong wis mengondok-ondok lah. Yo ndelokke kakak-kakakku kabeh wis do kurus-kurus. Niki rungokno wong wadon mirengno. Wong lanang iki kabeh kepengin membahagiakan istrinya, Bu. Direwangi nyambut gawe kaya ngono lho. Ono sing ngungsung pasir, ngungsung watu, ngungsung botok. Ora. Dekat aduh. Oh ya Allah. Sing lanang le nyambut gawe keringete ngasek kembrobyos. Ha kok sing wadon aku mah mung dolanan titok kowe. Malah ono kan sing lanang nyambut gawe mempeng kaya ngono sing wadonmu ya mung senam ya ono. Menungsane teko lho iki lho. Ono tresna, tresna. Kok ngoleh kebangetan temen. Lengarani yo yo men umum kancane to. Ambo yo ndelok ngilo sing lanang ki nyambut gawe ne apa? Nglarak ke ati temen to yo sampeyan ki. Ya Allah. Emang sing lanang gepuki watu dadeng-dadeng. Ngungsung bota kok sing wadon malah 1, 2, 3, 4. Ndak umum ngono ki aja. Kayak belum jane kayak ngono kayak. Erol ngono kaya ngono ya Allah. Loro aku ati. Wis puas bengi iki aku rasane. Iso ngandani wong karang tengah puas rasane. Seneng rasane. Ngono sing lanang Bali Pak Guru.
langsung dijaluk jaluk dite lho Pak 200. Selana mung tengar-tengar gawe tuku apa? Seragam. Ya Allah. Wong tuwa-tuwa ndadak legingan Bang. Etiat. Weh, umum orang ini astagfirullah, seksi-seksi. Seksi ya kan nek jine tuwa. Ya tetep eplek-eplek-eplek. Ya ora arep mati piye pancen ya dilalah. Weruh kok ya. Kowe iki cok ora genah wae. Gawe ngene eplek-eplek wis kenceng blas ora barang ora. Ngono sing lanang le nyambut gawe ngasih ketekuk kringkel. Gawe titok sisan sing lanang rebengok-bengok sing semangat ri. Gawe tuku legging, ndak umum ngono ge, Cal. Ya Allah. Eh, menungsane durung. Ayo, atine ditata, ditata. Nggih, Bu, nggih. Alah wong wis tuwa ki gerek ngopeni anak, ngopeni bojo wae ra semang kakean petingkah. Lah ya Allah, ngen kula ki ana lho wong tuwa senam ngoten niku, napase entek mati nang gone ana. Mbak temenan kuwi, jan mati nang gone. Wah, akhire bareng dikubur bengi ki sing lanang di apa putu-putune dimpeni jare dikamplengi malaikat. Igen legingan jare. Iku no rasakno kono. Terusno, terusno. Biyen ki ora ana lho, biyen ki ora ana. Ora ana mayit legingan. Ini setan gitu, kali ini kece. Yang biar ini orang honos, ini akhir-akhir ada rusak orang karu-karuan. Ya Allah, sudah hati-hati ya Bu ya. Ah, ya nek kepingin sehat, ya olahraga tekong, ngersih umah lah ya, sumuk tuh ya, ngepel, nyapu, gini betul. Benda tua-tua kok malah gini, satu, dua. Ben kopok, apa? Kuwi menen peret. Sing jenenge tuwa arep digoyong ngono tetep eplek-eplek. Pertapuranane guna perkara wis ora karu-karuan pate grembleh kabeh. Alah wis ora. Astagfirullah. Wis do istighfar, istighfar. Wong kok kaya ngono lho. Malah kadang-kadang masih lanang dunek-unek akeh. Alah biyen ge pacaran. Jaran kok ke kalung. Anu kok ke gelang di aku mau dianai dok si lanang yang mau meneng eh alah ono ge ngerti ya kaya ngene aku dadi karo sampean nang karan tengah aku ke mbis tahun duwe pacar tentara tentara latihan mo dadi bedil kono wong ado kurang ajar wae lho si lanang dunek ngene wis meneng wending lu. Aku dilamar polisi barang. Hoho, polisi tidur. Kok mangkel ke. Wis. Men iki bengi wis puas rasane. Aku ngerti kok. Ya soal e lambene do tipis-tipis wong ngarang tengah. Oke tak lirik mau aku karo mlaku rene sing lirik. Tak itu ibu-ibu. Wah, karang tengah remuk berarti. Lambene tipis-tipis kok. Ayo ngelmu titen rul. Wong wadon iki nek lambene tipis mesti cewek setengah mujan. Ku yakin ngono. Beda adoh nek karo sing lambene kandel, pipine mentuk-mentuk awake lemo. Niku pancen mboten cerewet aku. Ning jan pancen dua blegi setengah mutiar. Nah, terusno, terusno. Mulane selane aja gering diadak kaya ngono. Eh, wis muga-muga atine ditata. Nggih, Bu, nggih. Wong lanang nyambut gawe kaya ngono to, Bu. Ya kepengin nukoke gelang emas sing dienggo tekan nggon kelek. Krompyak. Wong lanang ya kepengin kok kalung sing apik, bandole sing gedhe ngasih kaya bandul sapi kaya klundung-klundung-klundung. Jaman biyen kan lho. Klundung-klundung-klundung-klundung. Mun samanan lunga sing lanang ngejagong kae, pedhete muncul kae. Kemluntung kae. Terus sing sabar. Ya Bu ya. Eling nang ngarsane pangeran. Ayo urip ditata. Mulane deling-eling Bu, urip niku ora semang cok iri karo sugih tangga. Cocok. Cocok. Nek ana sangga tangga sing sugih, melu seneng wae wong niku iki pancen takdir. Sugih marat kuwi takdir. Lah, wong sing iso imane kuat ngerti karo takdir niki syarat ya gelem ngaji. Ngene mboten? Kula ngaji, ayo medho paham iman karo takdir. Wong takdiri Allah kuwi
termasuk mlebu nang rukun iman dateng Gusti, iman dateng malah, iman dateng Rasul Gusti, iman dateng kitab Gusti, iman dateng pestendaan niku nomor 5 niku lho. Sing nomor 6 iman karo dino kiamat. Lah pesten niku nopo maknane? Khairihi wa syarihi minallah. Apike pesten alane pesten kabeh saka ngarsane Gusti Allah. Wis titik.